Jagat Dewa Bathara jagat mangestungka Kyai Semar Badranaya jenggirat rasaning atiku sakusing mirengake sabda tama ingkang magepokan kelawan syarat sarana dumadine sesaji Raja Surya perkara syarat ingkang angka 1 dipangestoni Brakana 7 aku banget condong angka 2 disekseni kelawan Narendra 100 negara aku banget rumaja nanging syarat ingkang angka 3 kudu ngorbanake Narendra ingkang hambet angkara murka dipateni kinarya jangkepe sesaji kuwi cengkak saka batine Puntadewa Kakang Semar aku moh ngrasake kamukten kawibawan lan kamulyan nganggo ancik-ancik bangkene wong liya bermaksud maring engkau budine kangen prawani mengalihnya sukaryo semebar parta sampun rata bilih Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Surya menawi ngantos kabatalaken iboloke wong akeh mongko Narendra menika hambekipun kedah bawa leksana boten saged nglincati sabda ing sampun kawedhar kejawi saking menika Merjaya utawi mejahi dumateng Narendra hambet angkara murka menggawe Kresna menika boten dosa. Karana nadyanta mejahi Narendra setunggal niki mangke badhe mulyakaken dumateng tiyang kathah. Pramila bab menika kedah dipun penggalih ingkang nganti wening. Marakakanku kepeksa aku karo Udara Surawadur yen saka pitungku apsara sesaji kudu ngorbanake ratu hambet angkara murka kudu diwujudi merga wis akeh conto para sentana praja sing nyolok bondo negara nganti dina iki ora mendho parandene malah saya ndrodro merga pancen hukumane kurang abot lan akeh mesti direkayasa direkadaya satemah sing nyolong dhuwit negara ora ana kapoke ya kanthi paukuman sing abot tanpa pengenteng-enteng yen perlu dihukum mati kuwi kanggo ngapokake sing manungsa sing wis merat hukum kerajaan karo tatanan tanpa beda karo ratu angkara murka tanpa beda karo ratu angkara murka sing merkasakake wong sak negara kuwi kudu dipatrapi hukum mati supaya negara lan kawula bisa mulya wibolan bener-bener ngrasake urip sing merdeka kang sejati lan tumemen mula dina iki aja melu-melu dudu sapa-sapa karo Udara sing saguh jangkak ngrampungi ratu hambet angkara murka monggo dipun penggalih dipun kembangkan sae kula sampun ngatur daya-daya Semar wong kecil derek akhire jeneng oke panunggun Kyai Semar nggih
Biar bukti mangkono nanggung kenya maring kono ilot bawa iyo alukun laguning lakas lukita limuding itu kadereng hamomor mangun manah rahayu Haywana tan hagolong kulung manadu para kaarnanira mangapus Ablon sewu amit pasang kalimat abdi lebih kulak manuk malang tawan tuan Sinon Prabu Puntadewa kula ing sowan wonten ngarsa paduka bakal langkung sembah pangabekti tandha pengaji haji kunjuk sadaya padha paduka Sinon Prabu Darmakusuma kawula inggih sanget anggen kula nampi dawah sami-sami monggo dipun prayogakaken anggenipun pinarak Sang Prabu. Mangke matur nuwun pangraos boten kirang sekeca nggih kula ngabdiyantra wonten ngarsa paduka. Nyuwun pangapunten. Mboten kok nama kami tambuh ing dasare durung weruh. Kalilan kula nggladhi wanuh. Jengandika menika Narendra saking pundi lan sinten jejulukipun Sang Prabu? Nggih, dipun tepangaken. Wingking kula menika ratu saking negari Arga Bentar. Saking negari Arga Bentar dene jejuluk kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa kasinggihan. Lah lajeng wonten wigatos menapa kepareng rawuh wonten ing stinggil negari Ngamarta. Waladalah. Blakasuta blakotan terus terang kula gumun setahun jembleng serendeng ningali wewangunan enggal
bangunan anyar negari Ngamarta ingkang endahipun kados mekaten. Dasaripun anggen kula sowan mriki nyarengi anggen paduka badhe ngawontenaken syukuran. Menika elok sanget, menika endah sanget, mila saged dipun wastani bilih negari Ngamarta menika saged nuwun sewu dipun sulapi dening wong sak donya. Amargi wewangunan ingkang asri, kahanan ingkang endah kados mekaten, dasaripun salebetipun syukuran. Dalu menika ndalah udane sampun tingkas, gelar wujudipun budaya luhur. Menika sae. Lah kula suwun saya sae melih langkung prayogi melih anggenipun gelar budaya mapan wonten sak ngajengipun kraton mapan wonten ing margi mriki boten namung peresmian kemawon ning pendak tau kedah wayangan terus ngeten iki. Menika langkung sae, menika langkung prayogi amargi kula mangertos bilih wong sak Ngamarta niku sing sugih dhewe niku jenengan yen mung nanggap wayang niku pil niku kan. Lha iso. Lajeng wonten malih badhe kadhawuhaken mboten menapa. Ah, nuwun sewu. Sowan kula wonten Stinggil Binatara negari Ngamarta mriki yektosipun dipun utus dening sesembahan kula Narendra Agung ing Giribajra inggih ing Magadha sinuwun Prabu Jarasandha. Atur menika sinuwun bilih palungguhan samangke negari Giribajra nembe ke Taman Pagebluk larang sandang pangan kathah para kawula ingkang nandhang sakit bablas mati. Boten kumomo wujudipun tamba menapa kemawon satemah para kawula ing Giribajra kathah ing sami nandhang kinkin. Lah manut pangandikanipun Sinuwun Prabu Jarasandha negari Giribajra saged paluya jati temah mulya menawi saged amboyongi wujudipun pustaka jimat Kalimasada. Monggo lumayan jagat kurping langit boten wonten piyayi boten wonten ratu ingkang kagungan wujudipun Kalimasada kejawi namung Narendra Agung Ngamarta paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Mila saking menika sowan kula mriki dipun utus dening sesembahan kula Prabu Jarasandha supados nyuwun ngampil wujudipun Kalimasada. Yen pancen kedah nyewa sewane pinten, yen pancen dipun sade regine pinten badhe kula bayar kenceng boten utang boten semaya. Ewa dene kok ngantos boten dipun ampilaken, boten dipun sewakaken, boten dipun sade, boten dipun paringaken. Nuwun sewu, kula sowan mriki sampun dipun paringi Purbawasesa. Menawi Kalimasada boten paduka paringaken dumateng kula, boten nganti kenthong subuh kraton mriki badhe rata padha bumi. Sajak risang kapirang rinangka kinempit-kempit doh sangreknaning bawana nyosi tukang walang ati nyosi tukang walang ati nyosi tukang ngenasing tias nyosi tukang kudu garing kadangipun Kakang Dimas Werkudara tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine siadine ndungkap apa sing dikersakake dening Prabu Angsa. Kula kang mangkono Yayi Purbawasesa dak pasrahke marang Dimas Bratasena. Mangan berlakuning angin ukur agrane aku ukur nitorek kiri-kiri
supaya yasini beda aja pangmawing wengis nekrokop sak nguntar andir ngedek nyomengokro papan brabak branang kaya kembang ora awari yen kasumeta marang seketeng murup dahanane Prabu Amso jangan dikosikan dimanukake katan panenggak Pandhawa Satya Jodipati Werkudara kang kadyaran wonten wigatos menapa Ratu apa bener kepara nyata tekawurene bakale luku manane jimat jamu sekali Masada yen pancen dipun sadhe badhe kula bayar kenceng yen pancen kaya mengkono tiwas kebeneran yektine sing gawa jimat Kalimasada iki dudu Punta Dewa kakangku ning sing gawa kuwi Werkudara lha lajeng badhe dipun sadhe pinten yen pancen arep ndok tuku malah tiwas kebeneran mergo Kalimasada wis pirang-pirang dina tak tawak-tawakake wong rene sing gelem dasare ora suwe meneh iki bakale poso aku nganggur kula Kalimasada tak bel pisan dina iki lah dipun sadhe pinten perkara rego aja dirembuk nang kene ning Terana ning tapal wates negara Ngamarta ana sarate minangka paseksen ya kuwi wujude wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pilih ana prajurit ingkang Surasekti Madraguna sing didaya kabeh lho kok nyawisaken wadyabala lan jaket sagamanipun badhe kagem napa nyekseni anggen udel tinuku Kalimasada karo dapur sanesipun menapa syaratipun ya mung kuwi wae sawisna wadyabala sagamane jangkep namung niku ya boten langkung sendika ngestakaken dawuh lajeng kula kepareng nyuwun pamit benjang menapa dina iki kowe mangkat kowe lunga kowe ngenteng ana tapal wates negara Ngamarta siapakno wadyabalamu mengko genti papak aku sing bakal usul wah iki kita telo kados mekaten boten aku ngaturaken panuwun sedaya para lenggah kaliyan kula nyuwun pamit saking ngarsa paduka muga-muga lepas paramu jembaro kuburmu Kata